Oh iki menungsane. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki. Kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendana wae. Sinuwun pun to Dewa Dawa karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Drasdewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye ngomong apa saiki kowe? Sing dadi tok sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki meng ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tan trimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara. Kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tundang bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ono perkara Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tange nundung adine. Iki perkarane dadi rame iki. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkan. Heeh ora, Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme, Tru. Aku wis gleleng banget. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Tru. Iki sing dadi perkarane. Ora perkara iki kudu dirembuk, ora mung dirembuk. Nek kudu dipiye carane? Drasdewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean, ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Pranayaka Tyasraharja panagare becik-becik parandene tan dadi karyasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra beda kang reribeti Yai Sedewa darepe penemu apa? Nunamit pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladone Demawang tawang-tawang nuwun mapunten Koko Prabu. Ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngengingi babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada anggenipun badhe dipun sunampil dening Koko Prabu Ndarawati. Kula nuwun mapunten. Sepisan kula badhe munjuk atur bilih pustaka Jamus kelima sada menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus lima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka badhe dipun suwun ngambil dening Koko Prabu Ndarawati. Kula nuwun mapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun ngados mekaten mbok menawi kula ikhlas, namung gandeng pengendhanipun Koko Prabu Ndarawati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka Jamus lima sada kinarya tumbal. Koko Prabu nyuwun mapunten. Ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Miang Jimat lima sada mila menawi Koko Prabu Ndarawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus lima sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh sedayanipun sami nglilakaken nanging kula nyuwun mapunten menawi Sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka Jamus lima sada Koko Prabu
Dewa, wonten dawuh. Aja kumolancang ucapmu. Aja ngawu gawar. Aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener. Nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora Kresna kakangku kuwi sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadangmu tuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa. Ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga dibantu dening Kresna kakangku. Tenang ping atase Kresna membutuhake pustaka Jamus Klimasada teka kowe nggondheli pusaka negara Kamarta. Nyuwun mapunten, Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa, namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal, kula mboten ikhlas, kula ingkang nggondheli. Krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun mapunten boten badhe wangsul malih wonten negari Kamarta. Turta kula nyuwun mapunten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nanging atining menungsa sapa sing ngerti? Kula nuwun sewu lho. Kula mboten cubriya kaliyan Koko Prabu Ndarawati mboten. Namung samangke kathah telik Mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprini dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Jagat lho kathah manis manis dalan. Wah, uga arepe dhewe. Lah kok seklimata benging Sedewa kok nyelenthek talingan ngilani dadane wong Ndarawati. He Sedewa, wonten dawuh kok ora Bu? Mesine kowe ngerti yen to Yai Prabu Ndarawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawunge Yai Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine manungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo Cubriya karo Yai Prabu Ndarawati. Nuwun pamunten kok Prabu. Kula nyuwun pamunten. Menapa kula aturaken menika ada dasar bener kemawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun pamunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora nglilake pustaka Jamus Klimasada, tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo Mbarep. Kowe wani karo Jelamprung, luwih-luwih kowe wani karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih teka kula dipun lepataken menika dos pundi? Kula nuwun sewu Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memengsahan. Kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih. Kula nggadahi hak matur ngersanipun Koko Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Koko Prabu Ndarawati menika nyuwun pustaka Jamus Klimasada kinarya sarana, kula ikhlas nek nggo tumbal. Kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas, kowe ora nglilake pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Menika mboten wonten gandeng cenengipun wantun kaliyan Kadang Sepuh. Menapa mboten menika mboten wonten gandeng cenengipun. Menika pemanggih kok digathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Rasa cerewet. Wah, malah murang karo wong geran. Pinter njara langit kowe ora menang karo Werkudara. Sedewa. Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna ki sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene mergo pambiyantu Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Yai Kresna ora mbok etungi karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajeng tangan menipun menika boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Koko Prabu Ndarawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung, kula nyuwun ugi Pandhawa nek gawe apik karo Ndarawati ya kudu diitung. Wah, jan kuwi pancen ngeyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Nggih. Inggih. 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 Ayo wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Yen nyepet
marang mripate Werkudara ilang-ilang andhuk siji Pandhawa ora nganggo sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih menawi kula mekaten inggih kepareng kula badhe munjuk atur. Ya, matur. Kula nyuwun pangapunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetep muga wonten ing pemanggih kula. Uga pramu tegese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus ki wasatipun asta dening Koko Prabu Ndarawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek nang kene. Nyuwun pamit, Mas. Long lalu mangulati surya mangrangsang. Werkudara. Aku tak takon karo Si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Ngamarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadangmata ya kuwi sing jeneng Werkudara. Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gutang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek saksae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe nggone linggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Monggo yen wis tentrem atine tumuli bali marang bumi Rotawu, wis ora sambok gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi? Yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Yo mengko tak golekane. Iya Dimas Koko Prabu Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tegesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karo kesahipun Kadang Kula Yayi Sriwa. Namung semantena gandeng boten wonten ingkang gumana musik wonten sabeting manahipun ing kula Kang Ndarawati kejawi namung damel tentrem negari ing Ndarawati tumuntun samangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Malah samangke menawi Ndarawati sampun ketingal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada barengan kan Kadang kula pun Werkudara kula ing badhe angulari wonten pundi Kadang kula pun Yayi Sedewa. Tansah marpamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi. Koko Prabu menawi tira mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun Kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klima Sada kula aturi nampi. Sasamunipun ngraka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Ndarawati. Koko Prabu. Nggih. Sawetawis Koko Prabu lenggah wonten Garing Ngamarta rumiyin. Mangke menawi sampun padhang lelampahan Garing Ndarawati, tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Inggih, ngestakaken dawuh. Werkudara pun Kakang nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Enter nata Ndarawati. Sinambi amundi pustaka Jamus Klima Sada ing musti nampi saking nata Ngamarta Prabu Darmakusuma. Sepi sampun madyaning Datulaya. Samya goreh rongah mring penggaling piyambak-piyambak. Krana mengkring sanata ing Ndarawati kedadak geger njaba. Apa to kang dadi darunane? Ora mantan prokrake Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi utusan saeng Karang Kadempel. Nenggih Kelurahan Petruk Kantong Bolong Sumawala Kelurahan Bagong nyerwebeh pindha sata metarangan. Werkudara. Nggih. Mengker Koko Prabu Ndarawati. Lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere do ngopo iki? Sowan
ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbalana. Kuwi kadine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapane? Werkudara prayogakna. Ya. Petruk Panakawan Petruk Padararja sapraptanira Panakawan. Nona met pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk Sandhapada Paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Werkudara apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing nimbali? Sinuwun Punta. Bagong, nan. Padararja sapraptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawahing tawang ing ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padararja sapraptamu. Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandeg pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk ndak tampa. Bagong. Nun. Padararja sapraptamu. Slamet. Edan ora basa karo Bendara. Aku takon mlus-mlus sira kok tok-tok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep gedhe tenane. Celeng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe kok. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk Padararja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngiten. Iya, Petruk. Bagong Padararja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk Padararja sapraptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow! Sapa Gong? Sinuwun Prabu Baladewa seru tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk Padararja sapraptamu peng nang kuping. Ngerti omong aku seru kok dadak omongnya kowe. Nggih, pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogana ngono nggih. Bagong Padararja. Ngentepan dalam Baladewa. Jan iki. Serune ra jama-jama. Berarti merke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serune ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa Gong salume? Volume ya salume ora. Ora seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana ngono. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk?
dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Surem-surem diwangkara kengken ler mangus kang layon Dinyo langkang memanise wadananira layu kumbal kujam pratnya maratani sanget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk sowan neng apa niku kula mboten iso ngampet sedhih ati kula ayo lagi sarungku tak ajar kowe kaya jeli ana apa Petruk mungkin dados nang kawiningan Rada mundur pun nonton sebulan iki bapak niku sakit bapak niku lara Ndara bapakmu Semar nandang raga mboten olahraga lara iya lara kuwi basane raga nggih lara apa Petruk mboten ngerti awake wis ora duwe kekuatan mung gletak teng amben mripate kecap-kedip wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah ora niki nunggu sesasi kali Gareng kali Bagong bapak ya Gong lho bingung njo Petruk monggo kula obati napa-napa mboten mantun Bagong seksine anggere bapak mumat niku kula ombeni diapet ya Gong anggere wetenge lara tak ombeni paramek mboten mari iya ya bareng sawijining dina kula tilem Gareng tilem Bagong ya turu merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk kula tangi terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 iya bapak paring dawuh ngeten iki Petruk wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le terus Gareng tangi terus niki tangi menguyuh terus turu meleh ora tau tak gagas terus mboten anu bapak ngendika ngenten iki Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada wonten niku sesuk-esuk dit mangkata bar ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk lara meleh kula ngotong-ngotong teng amben meleh
Terus kula ngejak Gareng ayo reng soang ning Pandhawa, Gareng boten purun mon Gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune Bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sawan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika santri ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun Bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun Bapak anggipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel Bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas ature Petruk lah kok dadi atiku lara-lara Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Atiku kerloro-loro. Petro, Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngigil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe Bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petro, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petro. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Merga etungen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga tindak? Iya Petro. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Wis ora bongkose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih ya? Nah iya. Aku lambene ora putih, teles e. Oh ya wis. Mau kathok tok aku. Sebabe pripun? Petro Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klimasada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pusaka Jamus Klimasada mboten entuk diasta dening Sri Prabu Ndarawati, dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta.
yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring bener niku terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh krana Koko Prabing Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa lho bener niku kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati ora kabeh wong cedhak niku nulung ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget mula kudu ngantos-atos ngendikane Ndara Sedewa niku bener aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine nadyan para Pandhawa nika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malih tinggal merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati ngoten niku bener lah terus kok iso lunga kok iso tindak saka negara Ngamarta kowe ngerti Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhen ming Jodipati nggih tumuli Werkudara ndukani Sedewa Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klima Sada tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk candak undering perkara iki menungsane lah kok dadi sampean mentala nundung keng rayi ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yang kowe tresnani adimu kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Lah ora dikonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Tru, genti kowe Tru. Ya mesti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasare negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal takon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki men ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tan trimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara. Genti kowe Tru, aku wis kangen kowe mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti mo.
Nek sampean moh goleki Ndarasewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange Woloro niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo, Gong, si aku urung kata-katai. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho, nek nganti bapakku lho mboten wonten. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumput kejaba Ndara Werkudara kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tundang bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong Malasaya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tange nunduk adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong karo bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Ha ora, Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme, Tru. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belani bapak, Tru. Iki sing dadi perkarane. Ora perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Nek kudu dipiye carane? Ndarasewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndarasewa. Ora sudi. Lho. Sing nunduk sapa? Sing nunduk aku. Nek wani nunduk wani goleki. Ora sudi, Sediwa wani karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo Ingkang Raka Prabu Bisil Bathara Kresna. Aneh sampeyan nunduk Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampeyan nepsu sampeyan ditetangi dening Mahendra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndarasewa. Ora goleki Ndarasewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo kok iki gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara muni ora trima arep ngopo? Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja. Dameke piye to? Ora tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndarasewa, kula sing ora trima. Banding maneh Petruk ki arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi apa? Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak seda mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning ngendi papane wong neter kadidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk Werkudara sing tekani pati. Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, iki iki. Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kok. Kowe. Oh, cangkem itu. Asale ngayal ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndarasewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu lak deplok dasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu. Tak anggap mung siji kok nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tahu aku ganti.
Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba wae. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mati mlek kae aja. Ayo. Ayo, kowe ono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek aja. Limbukan rong karuan gayeng iki. Oh iso ndem ya. Wis ngene iki wae wis, apik ngene iki. Seremu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajembel. Rawe lantas malang-malang bakal tak puntung. Wani karo Baladewa sing tawet dene apa? Wah, dalah. Bagong wis ngalake Baladewa pesanan Sandara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Ning endi? Mampune terkate ayo. Jemetu Jawa tandinge kicauan. Bola bali nek cah edan ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Ame tak bebeda kaya ngono gendandapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeni prisa critane ngonten tenan kok. Iya Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wondene ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantran. Kodha kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih. Mangkelake wae. Jan. Iya Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nek ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Ulayan iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Nek ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Cilaka iki. Konangan iki tak tambahi nol dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to mboten. Nek kula wonten maring adhawu pundhutna Prabiyadana wis taken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wes sapa ngerti eneng tuyul. Saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji.
Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang pareng yen pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahan pangestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagana. Nggih, nyuwun pamit, Ndara. Ndak suwun Siadi. Supaya isa mranata kanan negara Ngamarta, aja nganti padha kasempyok ing aradan ingkang padha nglakoni bandayuda. Nuni ngestaken dawuh. Yai Nakula wonten timbalaning adawuh. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yayi ndhisiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna. Ngestaken dawuh. Kula menawi ngestaken dawuh monggo ora kula dherekaken. Babar pisan budhana kang padha sebeng sun kundur kedaton kawula ana ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Nakula. Ora ta kaya nata Mandura Prabu Baladewa. Miwah Raden Werkudara ngawi sangganing para putra pating bleber Patitra Tirta gludakaning karadan. Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca semadung dawuh. Wonten paridamel menapa dening Paduka Prabu ngawi sangganing para putra ing Jodiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Gatut ndak tampa. Yo Gatotkaca ndak tampa. Ora ingkang putra ing Jangkar Pipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Yo Antarja ndak tampa. Pakde aku ngaturke bekti katur ya Pakde. Yo Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo Cahedan tak tampa. Wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura ngawi sangganing para putra ing Jodipati Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu ning ngarsaning wakmu Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati Aisi Werkudara. Supaya goleki Panakawan Ngamarta, siji Petruk, loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karang Kadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karang Kadempel, kowe tak paringi Purbawasesa, Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau. Liripun kados pundi Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Darawati. Darawati ketaman pegebluk. Mongko bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka Nakula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angleni jujulan usuli. Sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar lara. Mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karang Kadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara. Werkudara anane nundhung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku
karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawanku isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna, yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gosek Kang, aja mangkat sik, Kang. Antasena apa? Sepade. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan. Sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa godhang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamur Srimasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarine pustaka Jamur Srimasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamur Srimasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekelangan pustaka Jamur Srimasada uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Majelis Dewa kuwi bener. Lho Majelis Dewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau, Majelis Dewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lha kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan, kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok kon mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Garut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, rudha paripeksa. Dipaksa yen perlu tak paringi Purbawasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing tumandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodipati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon kowe. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lek. Nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Dewa ki bener nggondhani pustaka Jamur Srimasada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamur Srimasada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sapa sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh.
Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki kok sok-sok salah. Nek mergo nggone tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gutang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti wae, wis ora lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar iki Prabu Pandhawa ora mung nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin Tapa Brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikane Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora usah gagas Antasena. Petruk Bagong tundur kene. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandro rak ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, Tili. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tili. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dhek aku loro tok Tili kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Demandro karo Bapak Jodipati Kang. Iya Dimas. Kowe kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tak ubeng-ubengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus iki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Ah, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi godho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom rada ora lara. Mbok menang men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa iki ra tau ora cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Nang jeneng keramik iki nek dienggo duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke.
Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit ling ngapus tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amak. Mungan-mangan mudang medeng ngombe-ngombe. Oh, karo gareng janklok. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa piye? Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngadi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watawantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora boleh tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyes karo Kyai Prabu Kresna ki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karemu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku kataran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lan kowe sing iblis. Woi, aja mlayu. Mati aku. Ndara Werkudara banter banter nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ampe. Ngapa? Ya. Ambeke awake ndonga sak iso-isane. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak tenan. Doyan Ndara Werkudara. Wes doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndi sing antro? Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Dekluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup? Ku tak gejek siramu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik.
Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong, Tru. Bekti kula, Den. Ya. Selamat to, Tru. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, engko nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe truk nyok tampan ono til. Iya, Tru aku tak jajan es teh. Aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Menyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten goleki kowe? Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru. Pokoke diiklaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Dar kowe gendi kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lha sembrono petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semongane kok doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Doyak bapak. Ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Setokong. Waduh, wetengku lara banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Datulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak? Nggih. Ha sebabe? Lah, Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Dewa. Lho rak nggutuke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kali Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Ya ngapunten. Bari bangsa kula wonten Kang Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Nya dimutnya. Ngirung kok kon. Petruk ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding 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 tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres.
Nggih, Den. Ora. Adil. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anu nyok. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapa Werkudara. Anane Ingkang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Tuh kok. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petro, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki jos Gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara tis. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung dipateni alus-alusan to. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrane? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo, manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara. Ha iya. Nglereng iki aku. Ngleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok dengke ya. Nganti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinumaya. Sinumaya winaya ing asepi. Oh, mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding Lora Petruk miwah ora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Wis gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngapa-ngapa ora? Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngapa kok mades iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane.
Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara? Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak tekan kene, Kok. Oh, nah rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendhek ora apa-apa, ora apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong Kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget, Lho. Bapa Jodi mati. Wah. Ayo kek nyeluk senengku. Wah. Bapak matur kesembah katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel. Jan repot aku mau jane. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Komeng paitane kok meng es teh. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Kok mingso? Sopo saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Wah. Bojoku Aden. Aku bapakmu ingkang bakal ndrakulake mungsuh ke papan. Iki kontese. Kae sakaremu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa kakakku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mundura mungsuh tak trajake. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, wah. Jangan begitu. Kowe ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono wae. Lah dalah kaya apa Werkudara mungsuh awake.
Baladewa. Lah kaya aku maca nang ngarepe kanca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu karo aku ora. Menungsa tataran kembali Maranata maju aku wae. Modar Petro ketemu Baladewa tenan. Juantel prol glangsal. Kapamu kawan kowe? Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Wonten dawuh. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bleduk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Oh, ayo. Amo. Koko Prabu. Kose, iki kersa iki? Inggih. Iki kersa iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot deh. Koko Prabu lan turi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran ki menungso ngembari karo aku iki. Nduk diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe kok piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Konangan Andra yo sarene sik to. Mani iki sik men gayang ora. Ora aku sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk ing Tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kose to. Yai Prabu mau tekan kene
aku yang ngenderekake wonten wigatine Ion ngambil pustaka Jamus Limasa teng gati kinarya tumbal madali Praja Ndara ke Taman Pagebluk. Lah kok si Adius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkira miyen? Setyaki wonten dawuh kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya. Menang ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning menang ora? Ora menang tak bubuti bringosmu. Wah, menang aku. Oh ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka duwer. Duwer dengkulmu mlocot. Wis kok ora anu mau iki. Man ket mau dunake duwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasetan mbul ya ora ana apa-apane terus. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangkir piyen? Ning sadurunge, ayo. Ponokan Petruk Salim. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo Salim. Ngayel ayo Salim. Kowe barang. Aku sapa? Kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar pisan to. Lah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis saiki padha sumeneo nggih. Pokok Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna, Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Limasa menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Ndarawati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Limasa mau sapa? Wujute ya kowe Kresna Wirata. Wah. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes kok Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapokmu ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Yo geletne yo, us. Mangkel aku kok. Senengane wong anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura kae. Yo. Aku ngakoni lumputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Limasa. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sego ing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya.
Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan adimu Ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowane Karang Kadempel jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura Semar. Mintonaken Dewi Kramanira kangku mitraning asta. Kang mitraning asta neng asta. Oh, Petro, Nun. Dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane, nggih. Mula tumuli tak dawuhi supaya budal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika gudang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Pambegane bapak niku pripun? Bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Mung ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, monggo yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndrawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten apa-apa sampeyan tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo derenipun Kakang sawi kula dherekaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya para kawan. Gelar wandhan muncar. Non lir kekonang sorong sorote kang padang. Kakang Semar, Kakang Badranaya, jebul bener apa kang diaturake kelawan Petro apa dene Bagong? Yen to Kakang Semar nandhang ruga, Kakang, aku wis sowan ning Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Kakang Semar, aja nikake kelawan para Pandhawa. Kakang Semar para gagi wungu. Warasa Kakang Badranaya, jagat wayasanemu Bathara wayah para jagat. Kakang Semar. Mara dak suwun Kakang Nayataka paringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teka nandhang ruga. Monggo Kresna ora nate pangling kelawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar ki duwe gegayuhan, ora nate kawiyos sing pangandikan kanthi cetha, nanging ginebeng ana jroning penggalih. Kakang Nayataka, Kakang Semar darbe gegayuhan apa marang para Pandhawa. Iki Yayi Darmaji sak kadang-kadeyan ing padha swana ning Karang Kadempel. Kakang Nayataka, Semareka den prayitna samurires eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dupi midhanget sadanipun ingkang Bendara nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi gumaregel penggalih Lurah Semar Badranaya saking patenggan dengongok Sang Badranaya lenggah sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau.
Ndara kula Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna. Iya Kakang Semar, ya Dipal, iya Kakang Semar syukur. Yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko, syukur Kakang Semar. Wah, Bapak waras to. Wah, Bapak waras gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat, tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandhang raga sejatine apa ingkang ginaya. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati. Namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang kepiye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Sulalaya kula kepengin kembali marang kayangan Sulalaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tanpa beda gesang wonten ing kayiwangan. Kebaking katentreman, kebaking kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregahing para kawula, gumregahing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibiyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pangarepe, kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem, praja ingkang gemah ripah lojinawi embane kawula sami urip wonten ing kayiwangan. Wah, Dipal, teka luhur temen gegayuhanmu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh lawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sediwa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane Jamus Klima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Klima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki mertandhake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Klima Sada ical. Iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Klima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu, nuruti dhateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput, mboten ming cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Klima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar-wigar. Mula Sinuwun Dwarawati kali Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka
Lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa dene. Tresna sinayang manglung minuraken Dewi Kramanira kang mimitiraning astaning asta Bintara. Nggih. Aja serik rasamu yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe. Yo. Ilanging pustaka Jamus Klima Sada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Klima Sada. Yo. Semono uga Werkudara Jawa kanggo ngupaya alademu ragil supaya kelakon penjangkane Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati apa ing digayuh dening Kakang Nayantaka ki pancen luhur ora sah dadak kakehan gunung dibudalake kowe mabura ning Dirgantara aku tak metu daratan karo Janaka. Ayo di tanganing kalangguan aklar pandan moncar dinonir kegonang suram-sara tetan padhang kasoran pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga ya jagat nang stungkur watur jagat Werkudara. Nggih. Wong Atna Permana Jati aja kleru ya Yayi. Wah, kaget. Dinana wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe engkeng aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati. Yen ngono kowe engkeng sesingga Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawur-gawar-ngawur. Cetha yen to kowe engkeng lembut pustaka Jamus Klima Sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Ingkang nggawa pustaka Jamus Klima Sada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka Jamus Klima Sada, waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Werkudara kowe aja kleru. Kowe aja ngawur-gawar-ngawur. Aku kadangmu Nata Ndarawati. Aja mbok picake Werkudara. Ati kowe. Wah. Atmara Sang Arjuna Esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh. Piye Janaka? Koko Prabu. Nyata mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndarawati tandhangipun kados mekaten. Koko Prabu. Ingkang nglahi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran lawan Nata Ndarawati. Ingkang sajaipun sampun benten kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten paring adhawu sabisa-bisa tambakan lakuning Ratu Ndarawati kae. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi aku tak golek jago ingkang sakmurmat karo kekuwataning Kresna kae.
sangyare wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang ana pandhita muda sapa aku pandhita klihang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibane kono papan dunungku yen kowe takon karo aku Begawan Waskita Jati Begawan Waskita Jati iya panjenengan sapa tepung kinata Ndarawati Prabu Kresna penemban nadyan muda tumaruna nanging dak sawang kekuwunge kaya anelai cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe apa kira-kira yen Tanata Ndarawati nyuwun tulung karan penemban Waskita Jati penemban bisa paring pitulungan karo Tanata Ndarawati sinuwun kepasang Yogya katujuh ngene dene dina samengko aku nedeng lakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadaning urip kersaning sinuwun Ndarawati kepiye aku duwe mungsuh ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku ingkang gawe lengsem ing Nata Ndarawati sarta nyidra pustaka Jamus Myang Jimat Limasada Waskita Jati yen penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun adalah wong tapa ngrame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa sinuwun Ndarawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsuhmu jebul iki to sing sesingla Nata Ndarawati iki sapa pandhita klihang kabur kangenan Begawan Waskita Jati ayo sinuwun Ndarawati kowe barya kaya wujud sejatimu kowe ora sandadak melu-melu perkara iki pengin mati sampurna ayo gage patrana Waskita Jati menungsa ora tatanan jebul kekuatane ngungkuli kalawan Werkudara lan Janakaya Waskita Jati ungguli pustaka Jamus Limasada lakon babar saking wujud kowe kalah prigel karo Waskita Jati isa tak rebut pustaka Jamus Myang Jimat Limasada nyaketa kene Nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku derajat apa nungguli pustaka Jamus Myang Jimat Limasada ical wujuding Nata Ndarawati wenteh nenggih diwaning panggoda pangetone Wang Mikulun mandya Bathari Durga tobat pati aku tobat Waskita Jati aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan sinuwun ndak aturi nampa pustaka Jamus Myang Jimat Limasada iya pusaka ndak tampa ilanging Nata Ndarawati jebul sesinglaning mandya Bathari Durga pancen kepara nyata ning gumunku
Dewaning panggoda pangrencana lah kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Waskita Jati. Mongko miturut pitunganing nata Ndarawati, mung ana loro ingkang dadi mungsuhing Bathari Durga sarta diwedeni dening Permoni. Siji Kakang Semar, loro Ragil Pandhawa, wenteh Sang Sedewa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya. Sedewa ora dadi ngopo. Bingung raos sing manah kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Waskita Jati. Yayi, kaya prayoga kaya mengkono ora ado-ado lungamu saka negara Ngamarta. Inggih, kasinggan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya, mangke kula nampi duka ora ana aku, Yayi. Nendi Mimba pandhita Mas dadi pandhita nom sing mungsuh Kresna mau. Inggih. Wah, Dewa Wonten dawuh ora sawedi karo aku. Jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara. Mula nadyan aku tinemu tuwa ning nyatane aku luput. Aku ora isin njaluk ngapura karo Sedewa. Ih, mboten dados menapa. Der sedaya titah ing gumalaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil Wonten dawuh diarep-arep barep kakangku nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka Jamus Lima Sada aturna barep kakangku Werkudara Sedewaya budhal nang Karang Kadempel. Bondoro Kakang Semar pustaka Jamus Klimasada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe ya kuwi Sedewa ingkang wis bali dadi gareping para Pandhawa. Ah, syukur-syukur Ndara. Waras kula. Kula pun waras. Awak kula wis kepenak. Merga kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki mujudake tetunggalanipun antawisipun Nalendra lan kawula. Nalendranipun sinuwun Puntadewa, kawulanipun kula wakili manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah Loh Jinawi. Gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman, kebak karukunan lan kabagyan. Mboten wonten raos cecengilan, mboten wonten raos dardah antawisipun setunggalan-setunggalipun. Mugi-mugi napa sing kula jangka kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugenging para kawula sak negari Ngamarta embanipun gesang wonten ing kayangan.